Sejatining son api kuwi ora mung perkara horeg, ora mung perkara ger, ora mung perkara sapi wakeh ditata renteng-renteng nganti kaya benteng. Nanging son sing api kuwi son sing ora ngelek-ngelek marang son liya. Hei para sonmen, sing durung iso ayo panggah dadi kanca, sing wis rumangsa suhu amit, aku tak mbeguru.
Spesial Music from DJ Andika Production.